kene aja tandake kaya apa daya panguwasane nggih menika saking Guru Joko Kendhil. Anggenipun kegambaran Kolono Sewan Adono. Yo. Katon gagah prakoso. Ayo ini sigra. Yo. Se. Ayo ning katon sigrak sesolaipun para wadyabala gegambaran Kolono Sewandono. Ayo ning kang sekti Mandraguna ora tedas bapak palune Pandi si Sanewrindra. Ya. Ayo ini sampun atawis dawuh anggenipun Kolono Sewandono ya ini enggal kasusul wonten sak temen walakan para wadyabala. Iya. Gunda kana. Ayo gini tajake kaya ngono daya panguwasa ya. La so ya butuh kana lo. Ayo. Ayo, hati-hati. Ya. Asik-asik. Ngendang kok gulune melok ngene-ngene piye to? Gulune rasa melok. Tangan tok bae. Se. Ya. Se.
Asik. Wah. Jos. Sing marahi apa iki slendangmu iki gulune melok mengkeret-mengkeret seleno. Lah. Ngendang gandongan gulune melok mengkeret-mengkeret. Ayo. Ini. Iya. Buah. Se. Oh. Be. Ae. Wo. Ya. Iya. Udah kalau buah. Asik. Ayo. Gue timbang gulu pedot tak gajuli. Yo. Ayo. Awas. Yo. Ya. Loh. Asik. Asik. Yo tuh ya. Asik. Ayo ning kemarin nyontoh ingkang mutamus damu iki gelem meneng kula satu. Ayo ning dasare bisa gawe jijike mrojo kok kendel mustika ingat. Iyo. Awas. Ayo. Wayahe. Tolong kasih tepuk tangan biar semangat. Ayo gini ngati-ngati gitu. Lo. Ayo jaga jarak. Jangan sampai kena kamera. Gembok isik. Mantap. Kene. Yo. Asik. Masih bersama Joko Kedil. Ayo. Ayo gini. Yo. Awas. Udah lo. Yo. Se. Ayo sambung.
Ayo udah kana lah. Yep. Kepriye? Gak pas. Ucane wae napas buatan, wae napas buatan. Orang dijigal, kemudian dijigal sapa dijigal? Bapak apa? Wah bapane, bose. Tapi awakmu ya ora wani macem-macem, situ gak bayaran kok. Apa ki? Priye itu tuh ya. Ambek ase, kowe wayahe Banyoni. Wis nyedak bapak kuwi, TS. STS. Gurung ngongkok kok ya wis entek. Heeh. Cekelamu banyu ngene tak wae mik mesti kesetrum awakmu. Heeh. Ambekane wis teko neh. Wis menumpuk, wis teko neh. Oh, usia nek 15-an ngene iki lha mbok koprol ping 7 ora kira ambekan. Sing kuwasi tok emang semengkis. Iya. TS. Wes, tolong juga nih bapak niku bapak Yogi, iku disikon niku. Wes, nekakne napas ya kuwi butuh pengairan. Lah, wes. Piye? Wes teko? Tidak. Ayo, let's go. Tutupen ben awet anyes. Yo. Wilujeng Pak Yo. Nambah kekuatan kuwi banana. Ngati-ngati kulite. Lebokno. Yo. Asik sini. Ayo nger. Mantap. Masih bersama Joko Kedil. Mustika Nengat. Yo. Loh. Ayo. Hati-hati. Ayo jangan sambung. Yo, butuh ada loh. Yo, ayo ngati-ngati sok. Lah kok pating pekungkung ki piye maksude? Dikode dhisik sing endi sing mau jukir Pak dhisik. Ayo. Durasi.
Damai jam apa kok? Ayo, ayo kene satu tuh gitu. Kancane akeh. Bandengane 10 lho siap. Ayo. Tolong dibantu Bapak, tolong dibantu. Untuk adegan yang kedua. Ya, lah nek sing kuwi mbek icak-icak gak apa-apa kuwi. Heeh. Yuk. Yuk. Ayo, kene cok kene. Nganti-nganti ya. So. Awas. Ngati-ngati. Ojo nganti kleru. Yuk. Balik ini. Ayo.